Kapean topik. Aku dino iki seneng deh. Seneng menapa Gusti? Kabeh para ngaton padha ayem tentrem. Aden. Tapi pawar tamu deh. Desa deripun kula ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk sinuwun Prabu Jagal Abdulawa. Jawaban pater deh. Ye ngapunten Gusti. Amin deh. Agenmu lakoni kewajiban ana ing kraton Wasiluman deh. Sak menika sampun rampung sedaya boten wonten ingkang mugi manis niki. Yo. Aduh. Prajurit boten wonten sinuwun. Lah iki lho Gusti. Prajurit wis tunggal niku wau.
Ijene apa? Ijen ajine selamatan betul dinoan juga. Nggih lho. Selamatan itu dino. Sing sijine Sing setunggale iki sampun divonis positif corona sih. Positif. Saniki tetep UGD. positif corona deh. Nggih. Sampai niku pas ngarep, motor semaput. Kene terus wonten ambulan. Iku ambulan deh. Nggih ambulan. Oh. Nah, ngopo deh? Ojo bakal dadi kuciamu deh. Nggih. Pasti selamat sih. Iki amu Gusti. Aku wis suwi dhewe deh. Nggih lajengipun. Nah, aku dhewe berarti lah jomblo lho deh. Enggak ngomongnya dong ayu bete. Aku ya dewe sampai dino deh. Sepi deh. Kalau sing masake deh. Wae mbah dewe deh. Wae tuh dewe. Son pites sih lo ya. Aku pengen golek karwo deh. Napa sing ngajenge sampean dados saken garwa? Yo wedok. Iki kabeh kuwi sapi. Pada kelangan sapi. Kepengen golek karwo deh. Aku tentreme jero hatiku deh. Yen ora salah. Sawijining putri ana ing kraton Majapahit deh. Tasik kalebet keluarga Majapahit. Masuk. Iku kinten-kinten asmane sinten, Bang? Yen ora luput arane Putri Sudarawati. Putri Sudarawati. Iya. Masuk. Tuh masuk ya. Masuk guys. Apa boleh seru? Ya mengkono deh. Adewe ojo selak suwen. Kudu ana ing kraton Majapahit. Kowe dite samene kok sih. Somben bali oyo. Santai deh. Saiki Santai sekali mas. Ya monggo model adem. batik weleng. Ade, ya mengkono. Ojo selak suwen adewe budal ana ing kraton Majapahit kanggo nuju rebut atining sedalipun putri Majapahit kang arane Sudarawati. Iya monggo kula sumangga. Ayo.
Monggo kula aturi pinarak. Paman Patih Nina Ulta Jogosno Kampus Buntung anggenipun panjenengan mimpin sedaya para prajurit ingkang mapan wonten ing kraton Majapahit. sadereng Agen kula ngaturaken pangajiban kula penten katalukan Agen kula ngaturaken suku pangabekti mugi katur sinuwun. Pangestu panjenengan kula tampi manten ugi pangestu panjenengan tampi Paman Patih Nina Ulta. Kula tampi astu kula kekalih mugi dadosaken jimat kaliyan kula sinuwun. Dungkap kaping kalih Agen kula mimpin para santana praja gladi perang para prajurit kalau kita sedaya wonten ingkang mujiwani sedaya para prajurit ampun jaga sinuwun. Ngaten inggih Paman. Inggih. Yen to sawanci-wanci wonten sosok pawanan ingkang tuwuju utawi darah Kraton Majapahit kados pundi Paman Patih? Kok bele kawula kita lek nanggung saking Palembang Nagari. Para kadang para prajurit sambung ngayomi Kadipaten Majapahit sinuwun. Yen wonten Paman Patih panjenengan sekasakaken anggenipun lenggah Mestakaken dawuh. kepiyun ndak anggen mimpin ing Taman Sari Praja Majapahit. Kula ndheke praja Kamar. Mungkin para putri, kadang-kadang kula sedaya sampun rampung Kamar. Tenang, Nggih, yen ngono ya Nduk, kepengakno anggonmu lenggah. dipun dawuh Kamar. Sudarawati, Sudarawati, Kok sadake guyu-guyu to Kamar? Sudarawati, putrane Ya, Dek. Nduk, Sudra,
kaya ana sing dipikir Sudaya. Wonten Rama. Pamanpate putri kula Sudarawati boten kados pisuwanan kapunika paman. Sedheke putri Sudarawati gadhahi katresnan apa ya lagi jatuh ceblok cinta ngono paman. Nduk Sudarawati yen ana gegayuhan iya mbok ya kandha marang ramamu supaya ramamu iki ngerti apa sing mbok karepke. Nduk Kula lagi nandhang katresnan lho Rama. nandhang katresnan. Inggih. Nandhang katresnan. Ajimu nandhang katresnan yo. Seliramu esuk. Sudarawati, Inggih kula lagi bareng jauh. seliramu tresna marang sapa, Nduk? Katresnan kula Rama. Asmanipun Raden Bagus Jaya Kusuma Rama. Jaya Kusuma. Jaya saka ngendi, Paman? Pati Minangsa. Sudarawati, Inggih kula jauh. Jaya Kusuma. Inggih Raden. Bocah saka ngendi, Nduk? Raden Bagus Jaya Kusuma menika saking Pertapan Sukma Ilang Rama. Pertapan Sukma. Pertapan Sukma Ilang. Kepiye, Nduk? Bocah saka pertapan mbok ya sliramu iki mangerteni. Terus nabi lamun dari janda lho Kanda. Sliramu putraning Ratu Majapahit lho, Nduk. Mbok ya sliramu iki akeh malendra saka praja-praja. Ora usah karo Jaya Kusuma saking Pertapan Sukma Ilang, Nduk. Jangan Jaya Kusuma. Menika putri kilo kan, Mbak? Imutna, Nduk. Kadang yo imutna. Sajaya wonten rame-rame. Yang nonton penjelas, tetap nonton. Kok saja ana daya teh. Yen mboten suwun kula aturi pinarak wonten ing palenggan.
wonten ing kraton Majapahit napa nggih wonten ing Gati saderengipun sinten asma panjenengan ugi saking pundi papan panggonanipun panjenengan Iki matur sinuwun. Asma kula Sakal Abdulawa. Sakal Abdulawa. Iki les. Saking pundi Abdulawa saking negari Goa Siluman. saking Goa Siluman. Kita pilih paman tumuju anak ing kraton Majapahit. Sakal Abdulawa. Iki kula Tumuju anak ing kraton Majapahit. Apa yana wigati Sakal Abdulawa? takote. Iki sapunika kula wonten ing kraton Majapahit wonten wigati ingkang badhe ngersakaken tunggalipun putri Majapahit. Badhe ngersakaken Putri Majapahit. putri Majapahit. Putri Majapahit iki ana siji. Sundrawati Bapak. Sakal Abdulawa. Iki Sendok kersake iki sapa Putri Majapahit? ingkang kula saken ingkang aku Putri Sundrawati. Putri Sundrawati. Apa iki sing dimaksud Sundrawati? Sakal Abdulawa. Ayo Purba bener iki aku nanging rasasa tak pasrahke putriku Sundrawati. Mbok Sundrawati Inggih kula dawuh Rama. Bocah bagus. Ana bocah bagus. ngersakake sliramu kono matura dhewe marang Sakal Abdulawa. Sinuwun Sakal Abdulawa. iki Kula sampun midhangetaken apa ingkang dados panggalihipun panjenengan tumuju wonten ing kraton Majapahit. Panjenengan menika ngersakake kula dados garwa panjenengan lagi ngoten nggih Sakal Abdulawa. yo Ning pangapunten nggih sinuwun Sakal Abdulawa. Kula nek mboten saged maringi pawangsulan dhateng panjenengan Sakal Abdulawa. Pangapunten nggih, Rom. Piye diajeng? gitu. Sakal Abdulawa Iki kula kakek tinarak. Ora
dalam pulau. Lanjut hukum. Sudrawati tak takoni dhisik. Ning dalam pulau nanti nang ana ing alun-alun kraton Majapahit. Iku bakal tak wangsuli ana ing alun-alun Majapahit dalam pulau. Injih bakal borantos wonten ing alun-alun Majapahit. Injih. Paman Patih Pinaucan. Yang ngoten paman. Ternyata muncul wonten ing alun-alun Majapahit, Pak. Muncul paman. Mari jangan lari. Saya berhasil. Saya berhasil. Bakal jadi keputusan deh. Aku coba lagi. Bakal
balik aku. Silamu ora dulu mundur. Tak sangka wae lah bakal mundur. Yang ku kekapanmu bakal mati. Pas dulu tak bos rumah. Ayo.
Kalau bingung gitu Mbak. Tapi hatiku udah kepenak ya Jun. Kalau sama Uki ya Mbak. Yang kok saja rame-rame kan itu Senang nih. Iya, aku cici. Tujuh lagi. Pakai baju jalan. Aneh elek-elek kan Mbak. Orang ganteng. Saudara nih. Inggih kalau ketinggalan dulu. Pokoknya Cahayu. Cahayu. Tapi ya sih dong jaga lagi loh. Prajurit Mojopahit wis tak kalahke. Kowe ape kepiye, Aku wis ngerteniin prajurit Mojopahit kuwi wis kalah. Ning sih dong jaga lagi loh. Yang kamu tetep pengen berdoa aku ke ruangmu. Aku anak panen bintang jaga lagi loh. Jaluk syarat nih. Oh syarat nih. Aku tidak toh. Cepet nih. Mungkin lagi tak sampai. Kamu nih. Aku ini main Apa? Ya nih. Gumanyong deh. Terus jaga lagi loh. Ya. Paminanku, engkang kamu itu yaiku Apa sih ini? Koncorno. Ini gagangnya siji, ing macem melon limo. Sekar Poncowarno. Gagangnya siji. Ning warnane ana lumune. Lagi pernah balon to, Teh? Lebaran ku ada limpah di cekap siji. Ya, jauh piye? Aku tidak sedara. Ya. Oh, sebelumnya? Kita mau engkang kaping siji. Sing kaping keping lho. Ya. Aku nyuwun sangkok ning Jayakaya.
Ya berarti kang siji ning sekar kancawanmu. Uwak dikono. Kuping. Sekar kancawanmu kang gagange siji ning purnane ana 5. 5 goblok. Ya. Kakak bertiga. Tangkok Jaya Kusuma. Oh iya dik. Aku lali TP kok Instagram. Oh biarlah kakak tau. Wes dik. Tak tekan hati-hati deh. Ya yang foto segala hati. Tapi segala itu Bakal tak golek ke opo kang dadi kenalanmu. Ya yang gue lah percaya yang ayu. Wah ayu deh. lagi bahasan di pakai ulang bahasan itu memang kita orang enggak Ya yang gue aku tak budal. segala gelawan tidak keren Yo. panggunanku tak nanti ono ing taman sari Ayo. Budal. kan bro mungkin kamu bilang mengenai taman sari kan bro kamu bilang Ada uang deh. Pakai orang uang tak? Bagus. Jagus. Sopo kang dadi arani roti. Isun Jaya Kusuma saka pertapan Sukma ilang. Jaya Kusuma teko pertapan Seragi deh. Pertapan Sukma ilang. Oh. Iya. Jaya Kusuma saka pertapan Sukma ilang. Oh. Yo. Dut. Kowe ana ing tengah areng-areng kene Nuju nang ndi? Indonesia ana ing tengah ereng-ereng kene isun bakal tumejo ana ing Kutaraja. Kutaraja. Kutaraja iki ndi? Mejo wae. Oh, cobain ya. Ya. Nek apa sing mbok gawa kuwi? Ingkang kula agem niki ingkang asma Sekar Pancawarma. Hai? Apa ade? Apa? Matamu. Kira-kira Sakar Pancawarma ade. Ya. Kowe nuju ana ing Kraton Mojowae. mejo wae. Nah. Tujuan apa yang nyapa? Kula besok pertapan Sukma ilang temejo ning Kutaraja. Kula badhe gayo pengayuman. Kula badhe nglamar pegawean. Oh. Selamat teh. Ngilang iki jawabmu.
gawe. Nama gawe deh. Nggih. Ya. Ini cah bagus ruwono. Nggih. Aku iki yo abdine Kraton Majapahit. Panjenengan niki abdi saka Praja Majapahit. Gawe. Panjenengan niki abdi saka Praja Majapahit. Lajeng kula jenenge tanglep. Kenapa bisa kepenatan suka Jawa tentang Majapahit nanging bukan wonten Majapahit. Nah, yo ngono. Nalika aku abdine Kraton Majapahit, Nggih. kowe bareng karo aku kudu ono ing Kraton Majapahit. Oh. Terke. Ngono areke Ditake teng Majapahit. Ayo. Yo sih. Nanging jebul Nek ana syaraté, menapa syarat menika? sing mbok cekel iku wajib aku. Ingkang kula agem niki kula kepakaken panjenengan. Bangsa apa wae kang ana nuju ing Kraton Majapahit iku kudu digawe. Lah niki kagungan kula kok. Loh, lah kowe pe mlebu, yo kudu aku ora ora pe mlebu ora aneh. Mlebu, ayo bali ora aneh ning pertawaan sagi. Jaminan. Kae jaminan. Oke. Iya. Kene. Nah, Nang, kowe pengen selamat gawe ya? Lah yo ditarike nang aku. Tapi kalau ditarike, Iya, tak pergi oleh Kraton Majapahit. oh nek ngeten niki kula suka panjenengan. Nah. Kita niki monggo bicara ning Kraton Majapahit. Bulan jauh. Ayo saya sore ini. Apakah ganti panjang yang orang ini? Ada selang saya. Perahu layar. Nah,
Dadi tawon Kak, Bu. Jangan bila menika napa sampun saged nyanggupi napa ingkang dados panguripan kula nggih Kang, Bu. Inggih Kang, Bu. Kula mboten purun dipundhut garwa kawula saged rawuh. Iya, inggih. Mangke gawe kesempatan panjenengan Kang, Bu. Hati-hati Kang, Bu. Aduh. Aku sido bojo deh. Sudarawati. Hei. Adi. Oh. Apa sih lamur sanggup? Rasane apa ingkang dadi pangundangku? Lagi. Aku wis nyewake opo sing mbok karuke wong ayu. Ayo wong ayu. Ayo wong ayu kowe wong elek. Sedane Kepiye jebul Abdilowo? aku wis nyewake kanggo sesuatu siji. Sekar Banjarwarna. Siji gagane, lima warnane. Siji loro wakete. Sing kapindho cangkok Wijaya Mulya. Iki deh. Lah tak antemne bocor iki. Oke. Kita lawan iki. Sekar Abdilowo, Hmm. Sekar Pancawarna, karo cangkok Wijaya Mulya. Apa wis isa tak adu? Iki bakal tak paringke sliramu ning Kusida Mula dadi garwaku. Sliramu ana usah kuwatir Sekar Abdilowo. Aku ora bakal ngendi marang janjiku. Yo. Yen Sekar Pancawarna karo cangkok Wijaya Mulya ki mau tak trimo, aku gelem dadi garwane Sekar Abdilowo. Paringke ya. Bukan mungkin. Ya ayo. Tak ketean. Walang iki. Ade tak paringke selahmu. Tak tampung Sekar Abdilowo. Berarti kowe itu dadi karyaku. Sik to. Lho, Sekar Pancawarna kan cangkok Wijaya Mulya ki wis tak trimo. Iki sliramu gawe ana ing gobloan. Adil jamat. Panglamare penganten tak ranti ana ing kraton Majapahit. yo. Iki sliramu aduh jamat sik. Aduh, Masak Jamat. ganteng. Lah aku Iki wis sing ganteng. syukur. Lah aku wis ganteng ngene iki kok. Terima syukur. Lamaran. Durung teh, aku yo selaka susu iki teh. Yo yen ngono, aku tak bali ana ing Gula Surumat bakal aku cemas. Panjenengan sekseni kula nyawijikake Sekar Pancawarna kan cangkok Wijaya Mulya menika nggih Kang, Mbok. Nggih, Bian.
Aku nang papan ndi? Panjenengan wonten ing Taman Sari Kraton Mojopahit. Panjenengan sinten? Aku ingkang asma Jaya Kusuma. Sinten, Mbok? Nonton kebenaran. Panjenengan Raden Bagus Jaya Kusuma. Kula Sudarawati ingkang sampun ngrasake kembang Selapon Jayana kaliyan Cangkok Wijaya Mulya menika. Sliramu Sudarawati. Inggih. Tunggu pangerteni. Yen sliramu wis gandrung-gandrung kawirang marang sliramu. Yen turu ora iso sirap. Yen mangan yo ora enak. Mung ana sliramu ana ing beke. Sliramu wis gandrung-gandrung kawirang marang sliramu Dejik Sudarawati. Kula wis manten ugi lho Kang Mas. Kula gadhahi katresnan dhateng panjenengan. Sudarawati, Inggih kula dawuh. aku dirasa tresno marang sliramu. Yen mangkaten aja cerak kesuwen Raden Bagus Jaya Kusuma. Monggo mlebu wonten ing Kraton Mojopahit. Ayo kita beri nama nang romo. Monggo monggo Kang Mbok. Duk, gawe bengi atine panas. Yen to adimu Sudarawati kepingin. Prajurit Mojopahit iki wis padha rasa. Ora bisa lintasi karya. Prajurit saka ing Goseluman ingkang dipandhegani dening Jagal Abilawa. Duh, bingung rasane atiku. Jauh. Seliramu tak berhenti dulu. Taman Sari. Inggih. Ning sadurunge sapa sing dadi asmane Raden Bagus kuwi nduk? Nggih meniki lho Rama ingkang paring asma Raden Bagus Jaya Kusuma. Jaya Kusuma. Nggih Rama. Rama menika omonganipun bagus nggih. Nanging Rama tuwa. yen ngono aku bakal matur karo Jaya Kusuma nduk. Kang Mas Jaya Kusuma panjenengan
Jeko. Sliramu wektu ana ing kraton Majapahit iki apa ana wigati? Ya Sinuwun. Anggen kula tumuju wonten ing Kadipaten Majapahit. Kula badhe nglamar putri panjenengan ingkang namung Jarawati. Putri Jarawati. Yen to putri Jarawati iki wis nampa panglamari Jagala Bilawa saka ing Gua Seluman. Gusti Prabu Brawijaya. Ya. Mbok dhewe wonten Jagala Bilawa ingkang tumuju wonten tumuju wonten Majapahit ingkang badhe nadhi dhateng panjenengan putri panjenengan Bhakti. Kula saged pejawuh Sinuwun. Kula ingkang badhe ngadhepi Jagala Bilawa. Jaya Kusuma. Prajurit Majapahit iki ampun karo prajurit ing Gua Seluman ingkang dipandhegani dening Jagala Bilawa. Apa ya sliramu sanggup marang prajurit ugi Jagala Bilawa? Jagala Bilawa menika sakti mantra guna Sinuwun. Nanging kula boten badhe kundur. Kula badhe ngadepi Jagala Bilawa menika. Kula ingkang badhe tampil jawab Sinuwun. Yen ngono yen sira wani yen sira kandel kesakten tanggung jawab tak pasrahke marang sliramu Jagala Bilawa. Yen to sawanci-wanci ana Jagala Bilawa tumuju ana ing kraton Majapahit bakal nangge dadi sliramu bodho wani ngadepi ke depan. Nggih, Sinuwun. Yen ngono sajae kok ana Jagala Bilawa. Inggih, Tak aturi tinarak rumiyin. wis to aten. Wis to nduk kudu jembar sekarane. Kudu nerima. Ngapunten saderengipun Gusti. Prajurit kula wonten sakmenika. Ambeien Lah niki wau betone keris pedang dawa waduk. Nek sakniki samandune ngalahaken prajurit Majapahit senjatane lha kok graji. Mantu kalian Sinuwun. Oh, lari-larian. ora dadi bab ngopo ya Jagala Bilawa. Inggih. Wis to nduk
Jagala Bilawa. Inggih kula sedulur. Sliramu tumuju ana ing kraton kene. Kepriye? Nggih sakmenika kula sampun nekapi napa kang dadi panyuwane Sudarawati. Lanjut kang ketiga wau kula kengken ados jamas. Ya. Nah, kula sampun ados jamas, kula mriki wonten ing Raja Majapahit badhe nedhi Sudarawati kula dadosaken garwa. Kosik Jagala Bilawa. Inggih. Yen to Sudarawati iki ora tresna marang sliramu. Sing ditresnani putriku Sudarawati namung bocah bagus saka pertapan Sukma Ilang. Betul sakit. Lawan kula sing nyekapi napa sing kang dadi pangarepanipun Sudarawati lha kok diparingi kang itu lah untuk wonten niku. Iya Jeng. Nduk, timbalana Jaya Kusuma Nduk. Jagala Bilawa. Inggih. Purbawa sesa tak pasrahke marang Jaya Kusuma. Raden Bagus. Jagala Bilawa. Ana ngopo kowe tumeja ning Kadipaten Raja Majapahit? Aku menuju ana ing Kraton Majapahit bersake Putri Sudarawati dadi garwaku. Sliramu apa ya ora eling karo aku? Ya, aku eling dadi. Kowe nang ado sumo ya? Ya. Aku sing mbok perjayane ana ing tengah ereng-ereng. Yen sliramu ngrebut kembang Sekar Pancawarna. Kok bisa urip maneh kepiye ha? Yen sliramu ora mangerteni yen wujude Cangkok Wijaya Mulya kuwi ya aku kuwi. Oh. Gitu. Sliramu tak timbali beliau ana ing Gua Siluman. Aku bakal dadi manten karo pepujane atiku ya Sudarawati. Kok bisa? Sliramu kudu legowo. Ojo guyu. Ya ngono teh, sekali-kali untuk keren deh. Tapi aku kalah deh. Jagala Bilawa. Iya. Lamu durut kau aku sing dadi manten karo Sudarawati. Jagala Bilawa. Iya. Yen sliramu ora. Sliramu iki kudu legowo. Iya. Kudu nerima ing pandem. Iya. Yen to Sudarawati iki bakal tak kawinke karo Jaya Kusuma. Sliramu kudu nerima. Yen lapet monggo ganjur. Thank you.
Karto. Siji. Mereka seni janger mumpung budaya saking Thank you.